Yo dibawani sik. Monggo. Anu Mas Bagong sinten sing badhe beksa tayub? Ayo Pak Irmanto mriki. Pak Irmanto sinten? Ya Mbak Suci. Diaturke Mbak Suci. Putri Kang Sulistyeng warni. Piyai kene iki akeh penggemar tayub. Nggih, leres. Ayo, ya Mbak. Putri Kang Sulistyeng warni. Monggo perwakilan. Mengke sinten sing pareng beksa tayub? Naeno. Sik, aku nyuwun anu, kula suwun malih Pak Parman nek ora ya klebu anu tokoh tayub to iki. Nggih. Yen ora klebu diaturi munggah meneh. Anu mereka malah kabar sing kula tampi enten perwakilan moden saking Banyumanik mriki. Oh moden. Nggih, mboten ana moden iki ya ora apa-apa agamane ya entuk. Budayane ya kecekel. Mosok kuwi moden nyulihi tayub mungkin. Nggih. Nika moden malah sampun siap Pak. Astagfirullah. Oh alah. Ah tuwas tak celak-celuki lewat streaming mae piyaine enek. Lah iku wirangan to nek ngene iki. Lah nggih ngoten nok terase teng griya. Iya. Amit sewu Pak, mboten sah maskeran. Arepa masker ana wong pinunjul tetep ketok. Lah ya alhamdulillah aku disusul karo sedulurku tuwa. Aku malah ngerti awet sore mau. Nggih, heeh. Ning nggon aku oke nganding syutingan tak kira tukang syuting. Iya. Ya, ya Pak Suci. Monggo Pak Naib aturan mriki. Monggo Pak Parman, mriki Pak Parman. Norano Babilo Wirat Maya Nika Pak Warsito Ungaran ugi kepareng rawuh. Oh nggih, Pak Warsito. Pak Warsito. Wah, ya baksone pundi, Pak? Alah. Yo. Anu. Tanurung pawiyatan ya, Mbak. Sampun. Lah ngapa to Kak ngapa? Udah menikah. Wis. Ayo wis ketok ngono lho. Lah kok ketoke piye? Ya wis ngene bodine ngono wis ketok. Nyapa bodiku? Ya genah nek mamane anu subur ngono, subur makmur gemari. Panek wis dibojo kan ayem pikirane ngono. Berarti lek orang rabi ndek kaya awakmu ngono kuwi. Iya, ya aja nusu-nusu to. Wis pun monggo. Omong biasa mripate lho. Mripatku ya ngene lho. Kae mbok rabi mbok ora ya semono kuwi ya. Wis saya tuwek saya dadi jengkelat yo. Wis ora arep melu-melu lagi urusan keluarga. Alah awakmu mau ya ngelokke aku. Rumang sama aku budak. Ngelokke piye? Ngelokne tangga mbok ngoco. Kapok muka apa? Ngelokke piye to? Mau ngelokne aku apa sing arep monggo saka klambiku rumangsamu. Aku paling gedhi sak donya ngono. Ngoco. Oh, rumangsamu wong lanang wani-wani karo wong wedok. Mbokmu sapa wong wedok? Mbahmu ya wong wedok. Ora ngajeni karo wong wedok. Wis emansipasi paling tambaran kok rumangsane apa? Ya ora kaya ngono. Ngono, Mbak. Wong yo ngrasani apik lho. Ngrasani apik apa? Menawa nggawa apa? Lengene jiwiten. Jiwiten mangkat pisan ora karo-karoan. Ngopo kae? Dibayar padu sing ora dibayar meneng kok. Lah iya ora dibayar arek ngomong. Ya bener iki. Kok malah kesel. Penak meneng to ndelok ae. Boyo rene to, Pak Pak. Moden duduk manis ya. Pak Moden live. Iya. Aku kaget lho mau. Sama Bunda dari sini duduk. Nggawa masker mau kaget lho aku. Apa? Wah, iki pomo rapak kuno tak lokke iki aku. Lho kok maskeran ketok cilik malah kaya genjik, Pak. Ngenyek. Oh. Pak. Ngono kok genjik ora celeng kok. Aja ngelokne Mbak Suci ngono kuwi. Ya.
Ya. Coba iki yo. Tak tak teriwak. Dadi mustikane. Naena. Yo, tayumke. Makili mau di. Lah, monggo Pak Parman. Pak Wakil. Nggih. Niku kali Pak Mudin di sana. Pak Mudin niku, Pak. Nah, dipethuk Mas Bagong. Mudine dipethuk Mas. Monggo Pak Mudin. Lah iya wong piye. Lah niku pasangane Nayup sing jilbaban mboten. Ngawur wae. Ayo, tayumke. Ayo. Ngapunten ingkang nyawer mengke Bapak Hermanto nggih. Oh nggih, siap pun. Manut mawon iki. Mas Gareng. Mas Bagio iki jan alhamdulillah. Yen ya pas longgar ya alhamdulillah aku. Apa? Pas longgar ya alhamdulillah aku. Ya longgar ora bocah. Sesuk. Kowe aja jarak perkara lho. Lah ngapa ta? Dagelan malam minggu ra payu ngene iki lara. Halo ya genah payu ngono kok. Jane aku arep ngejak jenengan Mas. Apa? Nek terus enek sing daftar kae lho. Oh pilih kula lho. Terus Semarang ini karo wong Semarang ya wis biasa. Jane aku ora arep nyalahke sapa-sapa. Aku jane rene mau meh nesu karo kowe. Lah apa? Aku kok iki ning kuthaku dhewe ki wayangan ning Semarang kok aku ra mbok jak. Ha terus Kamangka taun wingi aku lak ya dagel ning kene to. Karo kowe to. Iya. Lah kok taun iki ora arep nesu aku jane. Lah, Ning terus? bareng ngerti camate anyar terus ora sida. Iya. Ora apik, nesu ke ora apik. Justru jenengan iki yo warga Semarang. Iki acarane Piai Semarang. Yo kudune ditokke to, partisipasi. ora usah diperintah dandan ngono kan Dan rene. Tak omongi. Dagelan ki yo mangan. Lah terus Kok terus nyambut gawe Loh, kok nek kene nek kerdusan. Nek kene nek nek kerdusan. Lah iki oke kerdusan. Butuh mangan to. yen gur kerdus ki nggon sebelah omahku kiwa. Kuwi juragan catering kerduse akeh. Iya. Ora tanggung jawab. Wah, Ngeten iki pripun Pak Parman? Ngeten iki pripun? sapa-sapa dinesoni. Nggih, ngapunten ingkang taun kala wingi menika Mas Gareng Lho, ingkang lho, seksine. rencani. Seksine. Kula nggih munggah panggung kalih Mas Gareng. Lah dalu niku nggih kula tangklete kok mak bedunduk biasane langsung teng jejer kula nge-MC kok niki mboten enten ngeten lho. Kula wae pun takon kali salah satu panitia. Jane Nggih. anggarane padha ning mung kakean bathi. Sapa? Ora ngawur lho. Mboten donga tinunga mawon taun ngajeng insyaallah saged nimbali Mas Bayu. Iki selanggo jawab Pak Hermanto lho. Nggih, nika Iki Bapak asmane Hermanto. sapa? Niki Pak Parman. Pak Suparman. Heeh, nek sing penanggung jawab wayangan Pak Hermanto. Ning aku tetep percaya karo Pak Superman iki. Ora Pak Superman. Pak Sumarman kan wis ngendika. Pak Superpel. Kok tahun garep jenengan. Nggih. Nggih, pun sing bakun nderek syukur Pak. Banyumane tesih nglestarekaken ringgitan. Amin. Apa wae camate ning wayangan tetep dianakake. Ha nggih. Harus menika. Nggih. Nggih Bu, lho BK malah wis Nggih. kundur. Oh tesih. Tesih. Wayangan rutin. BK dipun catet wonten agenda kula nggih lari Semarang, Bu. Nggih, namung sampun anu kulino kok Bu nggih. Pun kulino. Gentosan. Wong sing Semarang ya sokne Sukarjo ya, Gong. Nggih. Nah iya. Kowe karo sego kuwi wis kulino mangan ra? Lah, Karo sego kuwi lho, kulino mangan. Iya, to. kulino. Lah kok saiki sabedina sing mangan sego. Lah nek sego Semarang, sego Sukarjo ya beda. Ora ono. Tukune padha kok saka dolok. Sik. Iki tak genahke. Kowe rene iki arep nayup apa arep ngajak padu? Nek padu ayo lanang padha lanange. Arep ning Semarang aku ora wedi. Le, aturan main negara. Ha. Endi wong buka dasar ning nggon liya kuwi pajeke kudu ana. Lah kuwi. Kowe nek masalah ngurus pajak, wong aku rene iki ya pajeke nunut sak wayange. Dadi pajeke nguruse kono. Aku ya kur mara wong kok. Aku ora ngejak kok. Pak Parman, Lah kula melu. gandeng dereng genah kula tak lungguh jejer siyen. Ya Boten, aja. mangke kula mandape mangke sareng kalih kula, mangke kula lenggahke jejer kalih Nggih, bocah. nggih. Mangke mandape Mas Garing dituntun mudune terus dilengahke sing. Nggih, nggih. Tuntun lenggah ya. Sik omonganmu ra enak. Rumangsamu aku setruk.
Piye salah meneh iki? Maksudnya di Rono ki dijak bareng ning ngene. Lah iya Lah dituntun. iki resik kok dituntut. Leh, mergo gone Dijak. benyek-benyek Iya, lho. Lah iki resiko lho. Resikone piye? Kalau Pak Parman dijak ning ngene Bu Camat. Bu Camat. Nggih. Iya ya disangoni terus dikira gawe KTP. Lah syaratnya kan KTP riyen, Nggih. meneng pun leres Ah. warga Semarang, mungkin pun paringi ngaten. Lha ngeten Pak, kula tak golek KTP mriki ning omah kula teng pedurungan kadol. Adoan. Didol sik pindah kene. Mboten Iya. niki belakang mohon saya dari sore sudah standby di sini. Nggih. Saya senang melihat antusiasnya masyarakat sini menyambut dari jadi kota Semarang. Tepuk tangan Tepuk untuk tangan Kota untuk Semarang. Mas Gareng. Nggih. Nggih. Pon, pokoknya bengi niki walau alam. Oh, alah. Lah iya ta. Ya Pak Suci ya diaturke yuk, Pak Suci diaturke. Maka. Maka ya. Serapat yuk. Terima kasih, matur nuwun. Matur nuwun, Mas. Pak Matur Parman nuwun, hebat. Pak Parman. Wah, guyu. Lah apa? Batin. Piye? Nanggap Gareng Semarang gratis. Welak wah, Ya ora, ya. serampate Mas Mondol apik tenan. Pondok. Model.
Odol ya. Ning aku ya seneng aku nek disusul karo Aku ki ngene lho, ora tegel. pripun Mas? Ya wong Bayu karo aku lak sedulur kembar. Nggih. Heeh, kuwi Kembar. Lire. iya kuwi ari-ariku. Lho, ari-ari. Ah diguang Pak Anom bondol kiring dadi ngene. Ya ora ya. Ya wong jenenge wis nyedulur. Nggih. Masih ora katut ya tetep wong gandeng aku ya nganggur ya tetep tak parani. Yo. Ning kurang los. Los apa? Pemolas no kok omahe troningan gareng. Lah yen kuwi wis ana bandrole. Ya separo kiwothok sing jare. Pak Parman ora brak-brak, ana tulisan diskon ngono barang kok Pak De. Piye? Sesuk taun ngarep usulno. Usul Napa? piye? Dalange aja Bayu. Lah ngapa? Kisruh. Timbang usul pupung disekseni mbok ngendika dhewe. Bu, Bu Camat, kepareng matur, Bu. Bu Camat. Bu Camat. Menawi kula kepareng matur, Bu Camat. Apa to Pak De? Arep matur Bu Camat. Iya ndang dintosi Ndang wis ngomong. dintosi Bu Camat wis ngentosi kok. Nasib kula pripun? Ya nyuwun ngersane Gusti Kanyipta Jagat ya panjang umur ngono ya. Ora ya to. Kan iki mboten Bu, mboten sampun penggalih. Oh nggih wong wis. Saestu niki lilo lamun kelangan ra gegetun. Nggih. Wong jare ngamal sing terbaik itu adalah membahagiakan orang banyak. Insya Allah tahun depan Mas Garing gratis arep garing ning kene Mas Bang. Amin. Amal kuwi pancen. Sik. Kowe Kok sik? piye? Lho yen dalange kowe iki enak wae. Lah jare aku mau retuk mayah ning kene tahun ngarep kon ganti. Lah yen dalange kok angel. Tapi Bu Camat lho Bu Pak De. Saestu menika salah satu apa sing iso tak amalke marang wong akeh. Gawe Nggih. seneng. Orang yang paling bahagia adalah orang yang bisa membahagiakan orang banyak. Lah kuwi. Tangan to Pak. Ngamal ki ora kudu wujud bondo, Ya. ora wujud apa. Nggih. Tenaga ngene iki yo ngamal. Wujud amal sing ikhlas kaya Mas Garing iki. Jaipong bajing loncat gitu juga Mas Garing. Wis. Yuk wis menengo ka, kowe ora usah turian anu. Iki jaipongan gen iki wujud amal sing apik. Amal membuat orang bahagia. Lah iya no. Ayo kena, ya kena. Ayo no. Ayo kuwi nganggo. Pak De Gareng Esti Pendowo. Lah iya. Rajanya Tari. Aku ki mojane wis enak-enak lungguh ning kono. Kok yo rene barang iki apa? Yuk jaipong bajing loncat. Monggo yo. Intro cantrik monggo. Camat diwekane Bu. Lho. Yuk. Mbak Suci siap ya.
Mas Bagong, Nggih. wong amal ki manut kadewasane. Nggih, leres. Ngadeg rene to, ya ta. Nggih. Duwene apa nek tenaga ya Tenaga. Wong jenenge Kabisan joget ya joget. iya. Wong Wong dhewe-dhewe kok. nggih. Wah jane elok tenan. Ngene kok. Aja meneh kok ninggali. Banyu putih ya ora ono. Pak Degareng. Gila. Menika lho kula priksani saking mriki. Apa? Bu Eka. Apa? Lho menawa saka Kecamat. tuling manahe, engko terus cul. Lho, donga kagem panjenengan. Lho, ora Mboten saestu mboten, Bu. Ampun dipeksa to. Alah. Arep maksa ki lho sapa? Lho kok menawa. Ya. Wis dikuwatir. Urut dibuka barang. Pak Indagel ora. Dakel cangkemmu. Ono kene mripate kepiur ra ketok tenan kok. Lah iya. Oh alah. Nggih. Ning anu kok ben anu napa niku guyupe seniman ya ngene iki. Ngene lho, Mas. iki. Nah. Niki mbok menawi dosani mboten ngertos. Piye, Mas? Dimanapun setiap ada seniman nonton seniman lahir pentas, Nggih. Nggih. nyumbange yo ngene iki. Lah, Partisipasine yo ngene iki. nggih. Mula nek nang kene iki wayangan seminggu pisan ya pas. Pas. Jenengan longgar nggih nyumbang mriki Ya terus. ora apa-apa malah beneran nggo bayar anakku kurang pirang semester ae. Iya, nggih. Nggih, terima kasih matur nuwun atas partisipasinya Mas Gareng. Gur matur nuwun. Lah piye? Duh, wong ki sing paling apik donga matur nuwun kuwi kok ya. Ya ora apa-apa ki ana jletre mosok ngene lho direwangi sing ngendang wong matur nuwun tok. Sing ngendange kepringet lho. Alah, aja kuwatir. Jare rene golek pangan ki lho, Jek. Oh. Ah. Lumayan lho iki. Lah piye kok nek kurang akeh ngenteni nek bubar. Ah, ngono. Apa rumah sapu tukang diuki pangan. Kok le Iki penting iki lho, pangan iki penting lho. iya. Ya ngene. Piye? Wong ngene iki sing digoleki pangan nek Nggih. dikeki pangan kok ya dipegake pangan ora matur nuwun iku wae. Lah iya ngene kudune ya. Nggih, matur nuwun atas dus-dusanipun. Ayo wong pancen ku ya rezeki ya. Rezeki. Nggih nggih, emut diemut, eling dieling. Ngapa? Wong aweh-aweh kuwi entuke pahala ya menurut bobot timbang le dikekke. Ah, sing penting lah ikhlas. Masa ngeyel. Ikhlas yen engko ngekeki sak dus ngene iki, sesuk entuk ya gur sak dus. Ya disyukuri wong rezeki ki akeh sithik ditampa kok. Sing nyukuri aku kok kowe meksa. Ya aku sing ngekeki kok. Kok kowe sing ngekeki to? Lah iki kan jatahku tak keke kowe. Dadi iki sing kowe ngekeki aku. Iya. Padha kerene. Iya. Ora usah undur.